Awas. Kowe sibuk. Kabeh. Ela elo ela ela elo. Alah. Awas. Yuk. Ela. Elo. Kepat-kepat gimana kata sedih sebel kangen isin ya mas tembak taksimu dan salah omong benci tapi tresno isin ya mas yang pergi makanya luka cecer ketambah kangen isin ya mas aku tuku saja karena aku cuma mahal isin ya mas Apa jan. Weh, apik ora? Apik. Penget. Apa kuwi? Apik banget. Truk ya apik. Apik ya truk. Oh iya apik ya truk ya. Sepe, Apa kuwi? saya tur apik. Nah. Apa meneh? Yang pe gayeng tur apik. Oh, lak ya. Wah, wis to. Iki mau lak ya ana dangdute barang ki marai gayeng. Nono ning neneno. Nene tano nono. Isin nyoma. Isin nyoma. Edan. Cangkeme ora. Wah, jan seneng banget aku tuh. Berbeki wong. Ora apa-apa. Wis koclok aku ki. Ayo, Dek Yuka. Gring. Sohi. Selamat